Apa? Anuku. Di dalam dadamu lo. Elah, namamu. Lah ngono cemburu akan ora nyapa-nyapa. Maskeran. Aku bingi sapa iki? Hei, dengku to. Lekek to ambune. Yo, abang ngawur. Jumbahe bojoku len. Alah-alah, ndek iki jumbah bare terus nggih klap lekek. Yo apa-apa digawe ana sing ngumbah nila kowe. Hah? Bojone Mbah Rahmat kuwi kok mbok bali. Mbok dirah koyo neto. Ya ora apa-apa aku rembug bojo. Lah kowe bojo sik sitok ae. Ayo ayo. Yo. Bojoku saiki enom, Le. Enom apa sitoke sapi? Wong iki mbok, wong iki mbok duwe bojo iki kaya kentes sitok. Ye, sitok ning tauman, sitok ning jumbah. Eh, eh. Barang payu ya. Eh, Mas. Sampeyan ki lanang. Gedang raja, Dik. Wong lanang terus ki jalan pipis kok aduh. Yeah.
apa dek? Dalam aku betul si kedel. Apa? Anuku. Di dalam dadamu loh. Elah. Namamu. Jangan begitu sih, lihat nyapa gue nesu. Ayo. Pasti aneh tuh. Pasti aneh tuh, aku di dia nih saya SMP kok nodai. Ayo, SMP. Dia harus sunat tak. Harus sunat. Kling so baik kling. Ayo lo. Alah bro, yang penting setia, bagus. Kau orang ada duit? Bagus, Pak. Koyo to. Koyo to. Kencos. Orang ganteng. Orang ganteng.